Ibarat wilangane angka yo ditambah malah kadang disuda yo dikaping malah kadang dipara yen dijumlah malah kadang ra ono. Ono Pak Wahid iki. Salam gulali brem. Setalah. Lapo mrene sik isuk iki? Bajio, aku mari debat karo Pak Wahid. Aku njaluk pihak ketiga, genengai. Oh, kate debat barang. Lapo debat mbek Pak Wahid? Debat masalah apa sih? Iku lho Bajio, ndek Israel kan perang rudal ambek Iran. Lah menurut aku yo menang Israel, tapi jenenge Muklis menang Iran. Lho Bajio, jare Pak Wahid Israel sing menang. Lah aku yo Iran ta sing menang. Yo ora iso, Klis. Pokoke Israel bakal menang. Lah lapo Iran sing menang iku? Sita lah Pak Wahid, yo menang Iran ta, kalah bakal Israel iku. Oh, setalah. Ya apa karepe wong loro iki? Kok elek-elekan masalah menang kalah Israel Iran iki lho. Lek menurut aku ya kok iku lho, Hana Caraka Moga Bathanga ngono lho. Bajio, iki ngono bahas Israel ambek Iran lah kok iso njok. Hana Caraka Moga Bathanga iku lho. Lombo Pak Wahid tuh. Sing jelas iku anu iku padha ajure iku. Wong perang kok nggunakno roket culu waduh roket iku duduk perang iku. Iku penghancuran. Lek perang iku dep-depan lho, koyo Mahabharata iku lho. Ditetokno lokasine perange ndek padang sing luas ngono. Wah, marep dep-depan ditentukan aturan perange. Lah iku perang maju wis ono sing bacok-bacokan, panah-panahan, pedang-pedangan, tombak-tombakan iku jenenge perang. Lah lek iku bukan perang iku sing budal roket kok penghancuran. Dadi padha ajure ngono lho. Setelah Bajio, sing menang ya pasti Israel, soalnya duwe Iron Dome. Iron Dome apa? Jebol Iron Dome, wis ora ono Iron Dome. Wis. Aja dibahas iku rek wis. Sing jelas wis jadi suratan takdir. Akhir zaman iki zona akhir zaman memang akan terjadi peperangan sing dahsyat terutama Israel. Wah, kok memang apa ya? Ajur pokok Israel iku. Lho, iku lho ngono Pak Wahid. Ajur Israel bakal ajur. Ya ora iso ajur Israel, wong dibelani Amerika, Inggris, Eropa, Jerman. Oh, lek soal perang kaya ngene iki wis ora tergantung sing menang kalahe, tergantung anu sapa sing belani. Ba Amerika, ba Inggris, ba Prancis. Gurung tentu. Wong nyatane ya apa wis suratan takdir iki jawabe wis. Sing jelas lho Imam Mahdi te metu lho. Akhir zaman rek. Imam Mahdi metu Dajjal metu lho. Ya apa sih? Hajur Israel wis. Bajio, kok iso langsung menggon Dajjal iku lho. Engko dhisik bahas Dajjale. Oh, ora ngono Pak Wahid. Rangkaian zona akhir zaman itu satu paket ngono lho. Pokoke wis Israel wis diperangi kaya ngono iku wis bakal ajur lantak bersamane iku enggak lama ketetapan takdir terjadi. Imam Mahdi muncul, Dajjal muncul, dunia gak karu-karuan wis mulu kudu waspada ngono lho wis. Jarno wis sing perang wis sing jelas iku Hana Caraka Datasawala padha jaya Moga Bathanga. Iku lah dunia akhir zaman iki ngono. Bajio, iki masalah internasional iki, kudu ramalan kejawen. Kok iso ngarani ramalan kejawen iki lho. Iki ana dalile ngono lho. Ana dalile. Wis, gak usah bahas dalil dhisik, Bajio. Pokoke Iran menang bakale. Lho, Pak Wahid, mang sampean ngomong Israel menang. Saiki ngomong Iran menang. Sing genah sampean.
Loh, salah Klis. Sing menang iku Iran kudu Israel. Sik Pak Wahid, kok moro menggok sak seletutan. Siksaknya mari ngeyel ngarani Israel sing menang kok moro menggok ning Iran sing menang ya apa karep sampean? Loh, Bajio iki lak ngeyel lah. Iran sing menang kudu Israel. Goblok sama lu. Loh, ujung-ujungnya aku sing digoblokno. Wis rek ora mbahas iki rek wis jelas anu Iran yang menang wis. Ya mbok Iran mbok Israel wis pokoke wis perang padha ajure ngono lho wis. Kok Imam Mahdi sing ngatasi masalah iki wis mulai wis. Ujung-ujung goblokno aku wis mulai. Uga aku. Lho, sik Bajio. Wis kadung longgo kok. Ayo ngobrol sik dilu. Kober-kobere ngobrol barang. Ate ngobrol apa? Bajio, ana penampakan uang 11.000 triliun yang disita dari kasus korupsi Wilmar Group. Lho, setalah ilmuku rekam jejak digital mbiyen anu grup Wilmar iku apa Wilmar Group iku tau dadi sponsore sepak bola iki. Wes gak usah dibahas iku Bajio. Sing 11.000 triliun iku lho, ayo dibahas. Dibahas ya apa Wahid? Lek memang apa korupsi 11.000 triliun wis disita tekan Wilmar Group. Ya wis iku wis 11.000 triliun kena nyaur utang Indonesia. Utang Indonesia kan wakeh ku. Utang ndek Cina apa utang ndek ndi ku. Ya lumayan ta. Ono 11.000 triliun langsung ae nyaur utang. Dadi cek ndang lunas utang Indonesia iki rek. Oh iya Bajio, 11.000 triliun disita. Cocok wis genyor utang. Kira-kira lek wis disaur 11.000 triliun iku utang Indonesia kira pira ya Bajio? Oh, soal iku ya Sri Mulyani sing ngerti. Aku kok ditakoni utange negara. Wis pokoke 11.000 triliun sing wis berhasil disita iku wis ono wis digawe nyaur utang cekak nemen-nemen utang Indonesia yo 11.000 triliun ora oleh dienggokno kanggo liya-liyane engko wis nyita 11.000 triliun dialokasikan untuk program-program lain-lain gak cocok aku gawe nyaur utang ngono ya ojo saiki usum lho ya wong utang ngono ditagih malah muring-muring iki 11.000 triliun ya wis nyaur utang cek gak membebani rakyat ya. Oh, berarti setiap korupsi yang disita enake nyaur utang ya Bajio? Apa Pak Wakit? Korupsine lo melihatan, sing disita men 1 juta, ngono hukumane 3 tahun. Apa Klis? Ono ta korupsine miliatan mek disita 1 juta, moro hukumane mek 3 tahun niku. Di negara ndi ku? Aku iso di negara ndi ku lho Bajio? Ya di negara Konoha. Wah, yo gak bener negara Konoha iku. Korupsine miliatan kok disita mek 1 juta hukumane 3 tahun ya Klis yo. Kan gak bener Klis yo. Lek menurut aku bener Bajio. Terserah Konoha wis. Oh, kok iso terserah Konoha iki lho. Wis rek. Males wis. Mulai wis. Wegal aku ujung-ujunge ngomong terserah iku. Gak jedul. Sik Bajio, pesawat Saudi Airlines dapat teror bom pada saat bawa jamaah haji. Oh, kok isone pesawat Saudi Airlines mosok dapat teror bom pada ngangkut jamaah haji. Gawat iki. Tenan apa paket iku? Iya, kabare ngono Bajio, dapat teror bom, tapi untungnya iso diatasi. Oh, ya wis lek iso diatasi wis. Wah, opo sih kok iso pesawat sing nggawa jamaah haji sing diteror bom lho. Gak bener iku. Salah iku. Oh, lek ngono sing bener teror pesawat sapa Bajio? Ya terserah Konoha Pak Wakit, gak usah dibahas. Lek bahas berita iku ya sing akurat lho Pak Wahid. Ojak ngomong ujung-ujunge moro gak ono jluntrunge omonge sampean iki wis. Wegah aku bahas sing liya wae. Bajio, jare Bahlil Indonesia akan ekspor listrik bersih ke Singapura. Oh, setelah Pak Wahid. Jare Bahlil kate ekspor apa listrik bersih nang Singapura. Lah Indonesia ki wis semua wis teraliri listrik dengan baik apa durung sih? Lah wong embong-embong lu kadang peteng lho, jalan raya lho.
kate mruwono ku bengi listrike lho ora padang kadang jarake cagak listrik kene mbek kono waduh marang redup remang-remang pasik kurang listrik Indonesia iki kok kate ekspor ning Singapura iki lho. Lah desa-desa kabeh apa wis oleh wis tercukupi kebutuhan listriknya apa durung? Kaya Indonesia gurung merata lho. Listriknya kok kate ekspor nang Singapura iki lho apa sih karepe? Wis ta lah Bajio. Baikku diekspor nang Singapura, baikku nang Ukraina. Wis, terserah kono ha. Oh, Setara Glis. Iki serius iki. Indonesia sik butuh listrik. Kok iso terserah kono ha karemu apa sih? Ya enggak bener iku. Menurut aku ya dipenuhi dhisik kebutuhan listrik di dalam negeri iki dengan baik ngono lho. Wakil lho desa-desa sing pelosok-pelosok sik gurung nrimo jaringan listrik iku dikeki listrik ngono lho. Ya apa carane kebutuhan listrik iki terpenuhi baru terserah wis. Banang ekspor nang Singapura nang ndi terserah. Pokok lek Indonesia wis tercukupi ngono lho. Lho, lek wis diekspor iku berarti cukup Bajio. Rewel sampean iki. Kok iso rewel ya apa sih? Cukup sing ndi? Akeh Lis. Nek daerah-daerah sing gorong ana listrik sing memadai ku, listrike terbatas akeh. Pelosok-pelosok iku ndek pulau-pulau tertentu sing ana penghuni niku kadang gak ono jaringan listrike. Apa sih kene iki? Aja ngeyel Bajio. Pinter ndi sampean karo Bahlil? Oh Bajio kok mbok bandingno mbek Bahlil Klis, ya gak ono sak pucuke kuku. Oh, masuk aku ya ora sudi dibandingno mbek Bahlil Pak Wahid. Sisa sampeyan iki. Bayangno mau Bajio mbek Bahlil dijejerno. Terus dilakukan voting secara nasional. Ayo kira-kira wong Indonesia milih ndi? Milih Bahlil apa milih Bajio ayo? Ya jelas gak dipilih sampean Bajio. Sampean ku sapa? Terserah kono ha. Oh, wis. Kalian sapa sing pengin dibandingno mbek Bahlil? Sepurane wis gak level. Iya Bajio, gak banding gak level lek sampean dibandingno mbek Bahlil. Sampean iku rakyat jelata, Bahlil iku wong hebat. Ya tapi wis terserah Bahlil wis. Masalah listrik kate diekspor nang Singapura apa nang Eropa terserah wis. Mbuh. Gak usah purik ngono Bajio. Wis Pak Mas liyane. Bajio, netizen usul supaya dibukakan kampus UPPP. Netizen usul supaya dibukakan kampus UPPP. Apa iku UPPP iku? Universitas Pasar Pramuka Pojok. Oh, kok iso-isone netizen usul dibukakan Universitas Pasar Pramuka Pojok iku lho. Lah apa istimewae? Ya istimewa Bajio. Status buka tutup tergantung order masuk. Oh, kono kampus status buka tutup tergantung order masuk iku maksudnya ya apa iki? Maksud sama ya apa? Ya tergantung kebutuhannya sing kepengin oleh ijazah. Setelah Pak Wahid, ya apa iki ana kampus kok tergantung sing kepengin oleh ijazah iki lho. Ya apa sih maksud sampean? Kampus saiki ku gak harus jadi mahasiswa kuliah Bajio, cukup daftar, diproses, terus oleh ijazah. Oh, penake. Kuliah model apa iku? Kuliah kan butuhnya kanggo apa belajar tingkat yang lebih tinggi dari dhuwure SMA. Intelektualnya lebih tinggi, lebih profesionalisme dalam keilmuannya lah ngono ah. Lah kok ono kampus apa gak usah kuliah, gak usah dadi mahasiswa, daftar diproses oleh ijazah. Lu kampus gelap lek ngono iku. Ya ora gelap Bajio. Lampu niku lho pirang-pirang watt. Padang kok gelap ya apa sih? Setelah Pak Wahid, umumnya kampus-kampus universitas iku ono fakultas macem-macem, ono fakultas perkayuan, ono teknologi kayu, ono macem-macem. Lha universitas model kaya ngono iku fakultas apa sing dibuka? Saiki wayahe dibuka fakultas hilirisasi dan fakultas tambang magma bumi dan lain-lain. Oh, fakultas hilirisasi, fakultas apa Mang? Tambang magma bumi. Ono-ono sampeyan niku.
Lah Gibran wis ngomong kan hilirisasi Kemenyan, kan iku butuh fakultas yo. Omongan apa Pak Wahid iku netizen sing anu iku mengolok-olok iku ngritik iku ora mungkin ta ana dibuka kampus sing apa buka tutup tergantung pesanan hilir apa fakultas aneh-aneh magma bumi barang aneh-aneh. Wis ta lah Bajio, ngono iku terserah kono ha. Wis ta lah aja rewel. Oh ya ora ngono, Glis. Ngomong ku sing edukasi sing bermanfaat ngono lho, ojo ngalor ngidul sing gak jelas. Saiki kabare wis ana ditangkap lho. Jaringan pembuat ijazah dokumen palsu kok ijazah palsu, KTP palsu, identitas palsu. Wis akeh sing ditangkap lho saiki. Dadi gak oleh sembarangan. Kampus bareng ya kudu resmi ta. Ojo kampus abal-abal. Ya wis Bajio, repot ngomong ambek sampean niku. Wis iki lho ana berita teko Fahri Hamzah. Berita tekan Fahri Hamzah. Berita apa iku? Fahri Hamzah usul pajak rumah tapak dinaikkan supaya masyarakat beralih tinggal di rusun. Ono Fahri Hamzah usul pajak rumah tapak dinaikkan supaya masyarakat pindah ke rusun, rumah susun. Iso-iso ae. Setelah kok. Lah. Setelah kok rakyat terus yang dibahas kok yang ini lho. Sing ta lah Bajio, memang tugas pejabat iku mikirno rakyat. Tapi yo menurut aku yo ojo rakyat dibebani apa pajak terus ae. Lah iso memberikan kebijaksanaan ndek rakyat itu untuk mencapai keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia lah ngono ah. Iku lho programe Pak Harto mbiyen iku transmigrasi. Dadi rakyat-rakyat miskin sing memang enggak duwe omah, enggak duwe apa-apa iku ditawari. Mau enggak transmigrasi di daerah di Indonesia ku luas lho. Daerah-daerah ndi sing memang akan dibuka apa pertanian apa iku ditawarno ndek ngene wong sing enggak duwe tanah ngono lho. Transmigrasi. Jadi rakyat iku kok kayak program transmigrasi kok mbiyen dadi maune gak duwe akhirnya duwe omah ngono lho. Parto iso kok mikir koyo ngono. Masa saiki gak iso? Masalah iku seje jaman seje keadaan Bajio. Lah kok seje jaman seje keadaan. Nah, keadaannya biasa-biasa saja. Pancet ini kok ngene no kok. Apane sing beda iku? Saiki iku bedane Indonesia utange akeh, ngerti ya? Oh, lha utange akeh ya cek disaur sing duwe gawe utang tak ngono ta. Aja rakyat sing dikon bayar utang, gak melu utang kok. Ya apa sih? Lah lek iso anu lah ya. Pejabat-pejabat iku bayarane aja diundakno terus ae. Ya sacukupe ngono lho. Wis wayahe mikirno rakyat ngono lho. Pejabate terus sing dikek fasilitas sing macem-macem, bayarane dhuwur. Rakyate jungkir balik gak karu-karuan wis saken ta. Saiki ku rakyat itu dimakmurno ngono lho. Kapan rakyat nerima kemakmuran? Mosok tekala mbek Brunei. Isine transmigrasi ngono lho, aja rusun. Rusun waduh ya apa? Transmigrasi ngono lho. Bajio, aja rewel ta lah. Semua iku terserah kono ha. Oh, tapi yo gak ngono le. Yo apa sih? Ya terserah kono ha wis. Wis masa Fahri Hamzah usul masyarakat supaya pindah di rusun. Oh, tapi masa pindah di rusun ya dikenai biaya tinggi dalam sewane dan sebagainya iku. Wah wis, aku setuju transmigrasi wis. Kowe nek gak setuju sampe kemulih ora? Setelah Bajio mula-mule ae iki lho, bahas Pak Jokowi penting. Walah, menggok nang Pak Jokowi meneh. Apane sing penting kate dibahas nang Pak Jokowi iki? Pak Jokowi ulang tahun yang ke-64 Bajio. Pak Jokowi ulang tahun yang ke-64 tahun. Terus apa istimewae ulang tahunnya Pak Jokowi ya? Masalahnya Bajio, ibu-ibu sing teko padha akeh sing nangis. Setelah Pak Wahid, Pak Jokowi ulang tahun yang ke-64 tahun kok ibu-ibu akeh sing nangis sih lho. Lah apa urusane ibu-ibu menangis iku? Terharu apa ya apa? Ya mbuh Bajio, tapi kaya
kabeh ibu-ibu iku gak tega ndelok Pak Jokowi. Kok iso gak tega iki lho. Lah apa sing gak tega nang Pak Jokowi? Lah Pak Jokowi wis tau dadi wali kota, tau dadi gubernur, tau dadi presiden 2 periode. Apane sing gak tega? Anake dadi wakil presiden, ana mantune dadi gubernur. Terus sing sijine sing Kaisang dadi ketua umum PSI. Apane sing gak tega ndelok Pak Jokowi? Gak tega gare nangis iku mergo ndelok wajahe Pak Jokowi. Kok iso gak tega ndelok wajahe Pak Jokowi? Lah Pak Jokowi gantenge koyo ngono ya apa sih kene primadona Indonesia ta kok iso gak tega lho Pak Jokowi kan wong berwibawa ganteng wajahe penuh pesona kok iso gak tega ya apa sih? Wis awakmu sing ngomong, gak tega aku bahas Pak Jokowi. Bajo, Pak Jokowi saiki kena penyakit kulit sing drenyap-drenyap. Pak Jokowi kena penyakit kulit drenyap-drenyap, blentang-blentong ngono ta? Loh. Lah kena apa? Jare nih, mari ziarah ning mati nih Paus Paulus di Vatikan. Tapi jar netizen iku gara-gara mubahalai Gus Nur. Oh, kok iso menggok ning gara-gara mubalai Gus Nur iki lho. Apa urusane mbek mubalai Gus Nur? Ya mbok Bajo, mesti ngomong iku netizen kudu aku. Bajo, pokok lek netizen ngomong iku bermacam-macam. Terserah kono ha. Lek jar netizen ana sing ngomong iku karena kena azab, karena sering ing-en. Oh, sing kenal lek ngomong Pak Wahid. Masa ana netizen sing ngomong Pak Jokowi kena azab. Azab gara-gara sering eng-ing-eng. Eng-ing-eng apa? Jar netizen iku karena sering goro. Jar netizen lho iku. Oh, sembrono netizen iku. Ya apa sih rek? Jek sembrono lho. Pak Jokowi iku orang soleh lho. Iku sapa jenenge iku? Kuwi sing brewok ngene sing udeng-udenge sapa jenenge? Ngabalin. Ngabalin tahu ngomong ini. Loh, saya ini tahu persis saksinya Bapak Pak Jokowi itu orang soleh, orang yang baik. Beliau itu istiqomah apa poso Daud itu loh. Hari ini puasa, besok tidak puasa. Hari ini puasa, besok tidak puasa. Jadi setiap hari poso, sedino enggak, sedino poso, sedino enggak ngono jare Ngabalin. Sudah 18 tahun lebih loh. Jare Ngabalin Pak Jokowi ku poso Daud ngono lho. Ya apa sih rek? Sembrono takno. Setelah Bajo, iku lak omongane Ngabalin nah. Lah jare Pak Mahfud MD gak ngono iki. Pak Jokowi ora tau poso Daud. Oh, ya ora iso. Ya sing bener omongane Ngabalin. Wong Ngabalin wis seru dhewe kok lek apa Pak Jokowi poso Daud 18 tahun lebih lek. Bajo, sampeyan aja percaya omongane Ngabalin. Sing jelas Pak Jokowi gak tau poso Daud. Oh, ya apa ya? Percaya apa enggak ya? Lah wong kader PSI ngomong Pak Jokowi sudah memenuhi syarat jadi nabi. Ya mungkin karena Pak Jokowi poso Daud 18 tahun iku jadi dianggap memenuhi syarat menjadi nabi. Mungkin ngono. Bajo, gak usah aneh-aneh lek ngomong. Ora realistis. Ora realistis apa Ngabalin wong dudu wong sembarangan kok ngomonge. Percaya apa enggak ya mau mbek Ngabalin rek? Bajo, sing dibahas saiki udah Ngabalin. Iku lho lorone Pak Jokowi iku lho. Ayo digolekno tombo. Oh, Pak Jokowi kan mantan presiden. Wis ana pengawale, ana dokter pribadine, dokter ahli lho, spesialis. Lha apa wae dhewe melu golekno tombone Pak Jokowi iku lho. Iku dokter ahline sing iso ngupayakno tombone. Wis, kira-kira menurut awakmu iso gak Pak Jokowi waras? Ya mbok Pak Wakil, hanya Tuhan yang tahu. Oh, wis rek. Lek jawabe hanya Tuhan yang tahu ya wis. Wis mulya kana wis. Mulya. Golekno tombo Pak Jokowi ya ge saken lho. Oke, nah mulya lho. Baterai ini kurang 1% lho. Nah mulya wis. Mulai. Ya wis, tak mulai wis. Tak golekno tombo Pak Jokowi. Digekno petis biawak waras iku. Lho Pak Wahid, masa tombone petis biawak?
Dombo Bajo, boleh aku. Ya wis ora dadi ngopo, perkara liya tak anggep sih ana, legawa atiku legawa tak